Bapak Semar nyuwun perlindungan nggih Bapak. Nyuwun kekuatan kali Bapak. Anakmu berjuang mati-matian, Pak. Mula paringana kekuatan, paringana daya kasantosan. Ora sak dadak kowe ngedumel. Ayo, walesen Bathara Indra. Piye? Walesen matek dening aku kowe. Aku wani karo Bathara Guru kuwi ora wani karo Bathara Gurune, ning wani karo sipate. Modho rupa karo Janaka. Kosek sabar. Diseleke rasane sik. Kok iki sapa sing iso mermak wajah kaya ngono kowe Kakang nganti iso padha karo aku? Kudus. Werkudara arep ngopo? Dugangane. Tenang, lungguh, tenang. Ayo lungguh. Wah. Padha. Wis Petruk wis kowe rasah ndagel ngono lho. Yo wis. Al-Fatihah Ujuk Kiseno Nugroho. Bismillahirrahmanirrahim. Kula ora trima adene dadi anake Semar menggayo panganan luar negeri kayangane kok ora kelakon. Aku nesu tenan, Pak. Saiki kali Bapak mikir luwung diwaneni anak apa njalukke pelemper tangga jiwa jambu diponirmala. Gong, sabar Gong. Ora sak penake dhewe kaya ngono. Bapak ki wis sepuh. Ora terus kowe terus matur karo bapak nek bapak ra iso nggayoke pelemper tangga jiwa malah tok jak gelut. Kowe iki wong tuwa apa bocah? Ora usah cerewet, Reng. Kowe nang kene iki angka ikut. Kowe timunmu kok jaga imbuh. Ana kowe ya ora apa-apa, ora ana kowe ra masalah. Lho, aku ning rene iki rak tok undang to. Aku ngerti. Sing wigati tak jak rembugan ki Bapak Semar. Kowe iki ping takon menyetujui wae. Sirku arep kakon dadi seksi. Ning mripatmu kowe kira kudune kowe iki manteng ngematke kene kok malah ngematke pojokan terus. Mbok mau ngerti ora sah rene to malah keloro-loro atiku. Oh, alah arep nemoni lelakon apa ta iki? Petra ya takon dadi seksi, men bapak men ngendika. Men. Oh, wis kurang ajar wi. Karo bapakne kok marmir-marmir. Ayo gak omong. Kosek to, nganggo petungan. Aja ngawu gawar ngawur. Mergo iki ngembet marang kahanan kayangan. Bagong. Jroning kendel. Parandene nalika semanten ki ora semanten Badranaya. Amangsah semedi malah dining. Nalika semanten tanara ingkang pindheng kejawi amung rawuhipun Sang Hyang Bathara Guru. Sigra matek aji pameling senggi Sang Hyang Ismaya ya Sang Nayantaka. Sumlorot saking dirgantara praptaning Sang Hyang Pikulun Manikmaya ya Sang Hyang Bathara Guru kagiat kang samya mulat. Blegegek kugek sadulita mel. Bathara Guru padha arja sak praptamu Manikmaya. Tansah pinanganing kawidadan niring sambikala. Kakang Semar, kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya tak tampa. Pangestuku tampanana. Kula pundhingga jimat paripih dayanana ing kasantosan Kakang. Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Pukulun. Iya nala garing tak tampa. Pangestuku tampanana ora liwat pangestu lun tampanana nala garing kula pundhingga jimat paripih dayanana ing kasantosan. Bekti kula katur Pukulun. Iya Petruk ndak tampa. Pangestuku tampanana Panakawan niki sanget anggen kawula ndadosaken jimat paripih. Kemareng kula ngaturaken sembah sungkem kula kunjuk Pukulun. Iya Bagong. Ndak tampa ora liwat pangestuku tampanana. Kula pundhingga jimat paripih dayanana ing kasantosan. Kakang Semar.
ginakaken daya aji pameling angrawuhaken dhateng ngerayipun Manikmaya kepareng kula cumadung dawuh Kakang Nayantaka wonten menapa Kakang blegegek sak dulita yen ana luput kok aku njaluk ngapura ya Manikmaya inggih mboten dados menapa Kakang Semar ing ngangka loro nggonku ngrawuhake kelawan kowe prapta ning papan dununge anakku Bagong. Iki mung merga ditangisi karo anakku Bagong. Ingkang darbe panjaluk kalawan kowe. Bagong gadah panyuwun kalian kula. Iya. Panyuwun menapa Kakang? Bagong niat bangun desa. Ning merga ana syarat sranane sing kudu ana lan magepokan lawan kowe tumuli kowe ndak rawuhake ning Karang Kadempel menapa sababipun dene Bagong nyuwun dhateng jengandika Kakang Semar supados mboyongi dhateng sowanipun ingkang rayipun Manikmaya ana dewa ingkang wis menehi sasmita kelawan Bagong yen to papan utawa papan pernahe cumondoke anakku Bagong iki bakal dibangun nanging iso rancak wewangunan yen to kudu ditumbali nganggo wujuding dedaharaning kayangan kang aran Pelempertangga Jiwa lan Jambudipa Nirmala Pelempertangga Jiwa Jambudipa Nirmala iya mula guru gandeng aku ki ya duwe kayangan ora ketang mung sak propirane Semar kuwi ya wong kayangan. Ya mung mergo aku ki urip ana ing jagat. Mula tak jaluk liraning atimu kowe meneh ana Pelempertangga Jiwa Jambudipa Nirmala ora ketang mung siji dienggo syarat srana ya kuwi anakku Bagong nggone mbangun desane iki ya Bathara Guru. Ponokawan Bagong dalem apa pancen mengkono dadi panjaluk kita? Nggih. Pancen mekaten Bu Kulun. Lajeng menawi kepareng kula cumadung dawuh kados pundi Bu Kulun kawontenanipun dipun paringaken menapa mboten? Bagong, wonten dawuh yen mesti ulun bakal maringake kelawan jeneng kita. Nanging ana syarat sranane Bagong. Syarat sranane napa? Syarat sranane ya kuwi ulun jaluk sarta ulun kepengin wong sak jagat iki wis padha nyembah kelawan panjenengan ulun ya mung ana siji titahing Bathara ingkang ora kersa sarta ora gelem nyembah lan tata krama kelawan panjenengan ulun tanana liya kejaba mung wong atuwa kita ya kuwi Kakang Semar mula wektu dina iki ulun jaluk Kakang Semar ugi midhanget yen to sira kepengin tumuruning Pelempertangga Jiwa lan Jambudipa Nirmala ulun jaluk kelawan jeneng kita Bagong matur kelawan bapak kita wiwit dina iki Semar kudu nyembah kelawan panjenengan ulun lan uga Semar kudu nglakoni tata krama kelawan panjenengan ulun Ponokawan Bagong yen Semar ora gelem nyembah yen Semar ora gelem tata krama kelawan panjenengan ulun ora bakal maringake Pelempertangga Jiwa lan Jambudipa Nirmala Ponokawan Bagong bapak kudu tata krama karo sampeyan iya pancen mengkono Bagong mula matur kelawan bapak kita lamun Semar gelem nyembah lan tata krama lan panjenengan ulun bakal paring Pelempertangga Jiwa lan Jambudipa Nirmala kelawan jeneng kita Ponokawan Bagong piye Pak wis nek pancen kuwi syarate aku tak nyembah aku tak tata krama karo Bathara Guru aja Pak wis tinimbangane aku ngasorke derajate bapak tinimbangane bapak ki harga dirine tak ijolke karo 2 buah Jambudipa Nirmala wis rasa Pak rasa bangun desa ora apa-apa bangane aku ngedol karo derajate bapak bangane aku ngedol karo harga dirine bapak ming supaya nyembah karo Bathara Guru ajare bapak ki kakangane Bathara Guru nek bapak ora nyembah bapak ora tata krama ki wis sak trepe malah justru Bathara Guru sing kudu tata krama karo sampeyan wong umure tuwa sampeyan ning nek wong tuwa kon deku-deku ceciklu ning ngarepe sing enom aku ora ikhlas Pak aku ora ikhlas. Bapak aja nyembah aja tata krama karo Bathara Guru bapak ki luwih tuwa. Nek ana tantrimane Bathara Guru aku sing tanggung jawab. Bagong, kowe mau ora
njaluk aku supaya nyuwunke Pelempertangga Jiwa lan Jambu Dipa Nirmala. Heeh. Lah iki wis tak jalukke wis kelakon wis ana syarat-syaratane. Ning aku ora ikhlas. Aku ora ikhlas. Ngene wae pukulun nek upama dijoli bathange gareng entuk ora? Ya truk mulih ya truk. Lah ngopo ya? Wah aku jan keloro-loro terus kakang nika diar digatekke bathang arep ijol bapak iki anggepe kok menungso ra tetenar nemoni lelakon apa ya kowe? Lelakon sing apik. Kon ngapake cah iki? Ijabno reng. Wis. Ijab-ijab dengkulmu ra. Mboten bareng. Nek pukulun tesih kepareng badhe nyuwun srana menika taunana windanana kula mboten ajeng ngiklasake. Ewa semanten paduka pukulun mboten kepareng maringaken Pelempertangga Jiwa Jambu Dipa Nirmala. Sampeyan mboten ngerti to, kula niku bekas maling. Dadi kula nek nyolong Pelempertangga Jiwa kon nyolong Jambu Dipa Nirmala. Nek ra tak yok sakwite rontok kabeh aja dundang Bagong. Lho, yen ngono kita malah bakal wani gawe rusak kayangan. Ora perkara gawe rusane sampeyan duwe syarat kaya ngono kuwi syarat sing tidak masuk akal. Saniki sampeyan ngendika mawon, Bagong, kowe tak paringi Pelempertangga Jiwa Jambu Dipa Nirmala. Ning aku njaluk ijol apa? Ning aja harga dirine bapak. Arep kula niku diitung Bagong niku sing paling wani karo bapak. Ning kula niku sing jaga karo martabake wong tuwa. Raine wong tuwa diobok-obok ora. Sak penake dhewe. Kon ngaten mawon. Saniki sampean mboten sakokean lenggah teng mriki. Sampean mangkondur teng kayangan. Mangkondur. Pelempertangga Jiwa kon jaga dewa sing saoke-oke. Ning nganti kula ra iso nyorong, Bagong malah semune kita wani karo panjenengan ulun. Mboten perkara wani. Nek sapa wae niku sing arep ngendhak derajate bapak, kula sing ora trima. Ora aja kok menungso. Dewa arep nyanyah-nyunyah karo Bapak Semar, kula ora trima. Yakin iki kula ora trima. Sumpah, ora wedi karo Bathara Guru. Apa? Ora tau ngluluske siswa kok dadi Bathara Guru. Kudune bengi iki kabeh guru do sibuk ngrampungke rapot. Kok malah sampean klitian nang kene. Sesa murid nek do tampa rapot arep do nampa apa? Kok ngono kok guru? Gong iki dewaning para dewa. Ora wedi aku ki gentone para gendro. Nameng ditandhike karo dewaning para dewa ora muntir. Ora wedi aku. Yen ngono kita wani karo kadewatan. Apamu sing tak wedeni? Bagong, sapa ingkang wani karo para dewa, papane bakal tak besmi. Oke, ora masalah. Gong, dibesmi iki diapane? Embuh. Petok. Dibesmi iki diobong. Lho, lah diwas muni oke aku. Wah, ya ora ngerti kata-kata kaya ngene iki. Lah kok dadi sampean malah ngobong karang anu ngendi papan padunungan kula pring apus. Monggo ora apa-apa, mangobong nek pun kula sapu. Nek wis temumpuk uwe mangobong. Nek sampean arep ngobong padukuhan pring apus padha karo sampean arep gawe kapitunaning rakyatku. Awi dukuh. Dukuhing para dukuh iki aku. Nameng ngumuk dewaning para dewa iku ngopo? Iki dukuhing para dukuh. Rumangsane ketuane dukuh sak Karang Kadempel. Iya, Pak? Heeh. Mangsane arep ngobong karo rakyatku, wong sing tanpa dosa, asane iki tak walik. Dewa macem apa kowe iki? Kok arep gawe sengsaraning para kawula? Jare dewa, jare iki menungsa iki tumitah nyembah para dewa. Berarti sampean iki sembahaning para titah. Ha kok sampean mentol ajeng gawe kapitunaning para titah? Hah? Weh, lah njaluk dunek-unekke wong iki. Wis malak. Wong urip kok malak. Malak apa? Wong sisi kok tangane papat. Ayo, kowe mesti dobel-dobel kowe ta ya. Iso ngayahi wong loro mesti. Kurang ajar arepan kowe ya. Dewa sing kurang ajar kaya ngono. Kudune siji-siji. Ngono kok loro-loro ora, kancane ra domane. Mula seger temu. Tak siji kok papat.
Aku ngerti maksudnya kayak ah iya aku ya ngerti. Nek Bathara Guru mesti ora ngerti. Bathara Guru ki piye alusan kok. Pon Kecobong. Ayo, sadurunge sampean ngobong pring apes. Sabar, Gong, sabar. Mangkel aku iki sonku ora kaya biasane kok. Wis. Rumasaku suaraku kaya ming nang kontraca iki lho, Tru. Aku iki ming pertemuan karo bapak kok nggawa sound system. Ayo sirku iki men gleleng e. Tasih pakai tos hitam barang e. Bulkit mau ora penak-penak. Wis. Nah sampean arep ngobong karang kadempel kula sing ora trima. Rawe-rawe rantas malang-malang tak putung. Kawula ajeng kula ayomi. Ajeng kula ayomi nganti tetes sing getih ingkang pungkasan. Metu njaba bakal tak coba kaya ngopo kekuataning Bagong. Piye? Metu njaba. Kowe Bathara Guru sinambi sosialisasi kabeh. Heeh. Kok sosialisasi kabeh piye? Metu njaba supaya ora ngono. Celeng tenan kok Cak. Dewa kok dak jok omongan kaya ngono. Ora meh metu njaba, nek kula tau tuku pil-pil tak doko sanggon-gon, pil totoli pitike ora ngendhok. Lah. Ora ana sangkut paute kok sapenake dhewe. Ku iki dagelan, kudune le metu kok gara-gara. Oh iya ya. Saiki ora gayeng ya, ora gayeng kok ya. Nek wis aku takon karo kowe, Gong, anakmu pira? Kowe mangsuli 16, kok ora kabeh. Aku tuku pil ngono kuwi kok penonton duer. Aku Bathara Guru kok ditawani pil. Aku iso kebablasan nek ngomong. Pon, kula tunggu pripun karep sampean metu njaba. Mang medal sih, mengke kula nuntuti karo sampean. Kendel ya kendel ning nganggo duga-duga, wani ya wani ning nganggo etung. Aku ki ngerti nek kowe ki wong pancen wong dugal kewarisan. Nek muni bener kowe ki ora sapa-sapa ora wedi, ya ngono kuwi pancen apik. Ning sing tok adepi sapa? Iki mau Bathara Guru. Wis ngerti. Rasa tok cethake. Apa aku ora entuk wani-wani Bathara Guru? Kae sesembaning para titah. Sesembaning para titah kok arep ngobong dusunku. Apa kuwi patut diajeni? Kowe kalah karo Bathara Guru, durung karuan. Manut dalange. Kandhani ngeyel, ora ngeyel, Mas. Lho iki nang kene iki filosofine wayang iki nang kene iki. Kudu do gatekke. Mula aku muni to. Urung karuan aku kalah karo Bathara Guru. Manut dalange padha menungso semenake iki eneng dalange, Pak. Gusti sing gawe jagat. Mula apa tumindak iki aja tok pasrahke karo sak pepadaning urip. Kowe takon aku tumindak ngene iki bener apa salah ya? Terus kono kancamu muni salah, kowe dosa kecemplung neraka. Apa dhae iki ponakane sing gawe urip apa piye? Pasrah bener iki pasrah karo sing gawe urip. Bener luput ki sing gawe jagat sing nemtokke. Ngono lho. Paham ora wae? Wah, tuwa ming putih rambute tak. Cukur sisan. Budhe mben bapak tok terke cukur to, Pak. Terke wong. Heeh, takon muhake. Ora dadi rambute brodol. Cah edan rampung cukur aku ngilo kok gila dhewe. Cah kok kewanen tenan. Ngono. Dadi kowe kudu gagas arep mengadegan sak sembrono ngene iki ning nek dipikir akeh piwulang-piwulang sing luhur, piwulang sing becik, piwulang sing apik. Contone Bathara Guru ki mau dewaning para dewa. Ning kae dudu sing gawe urip. Kae mung utusane sing gawe urip. Mula kedunungan salah, kedunungan luput. Lho bener Bagong Rengpah. Ngono ya pancen. Heeh. Kaya to aku ki arep bangun desa. Ming Sabagong mbangun desa. Mula ana tetembungan Giri Lusi jalma tan kena kinira. Oke-oke wong saiki do ngembe karo sak pepadane. Wis, coba wis.
ana tanggane arep duwe rasan-rasan tuku lemah. Nek sing wong ora seneng terus ngrasani, nggo tuku lemah yo nggo mbayar cengele wae. Mangane sedina ora ganep ping 3 kok. Nah, wong sugih karo orane wong ki aja diukur karo kahanane. Kadang kala wong sing nang Karang Pradesan ki malah sugihe ngungkuli karo sing nang kutha. Sugih lemah, sugih Tegal pirang-pirang hektar. Ning ora tau umuk Tegalku semene, sawahku semene hektar. Beda karo wong kutha njajar mobil nang ngarepe dhewe. Pirang-pirang digarasekke dhewe. Wancine pajek ora iso. Ha ya wis piye. Ngono kuwi dijukok. Wah, kowe ndelok wayang mung ndelok gayeng tok. Amang arep gayeng tok nanggap campur sari sadagelane. Ora gayeng ora jama-jama. Di sini ini yang perlu diperhatikan, Mir. Waduh. Mir. Wis ben ora apa-apa. Ngono lho. Aku ki kadang kala ya dadi wong sing duga, gleleng nek omong troco. Saru troco, sakepenake dhewe. Ning kadang kala nek iso methek sari patine omongane Bagong ki ada juga yang perlu di apa ya namanya? Saudara-saudara diikuti. Oh, ngono ya, Kang. Aku wani karo Bathara Guru kuwi ora wani karo Bathara Gurune, ning wani karo sipate. Lho kuwi ya perlu diteliti. Kadang kala ana bocah wani karo wong tuwa, dina wani karo wong tuwa. Aku ora wani karo sing bapake kae, ning wani karo tabiate karo bapake kae. Wong sing tuwa sing seneng suwiyah-wiyah kae kudu dielingke, nek ora dielingke ndak arep sapa-sapa arep didak cengele. Ngono kuwi, Pak. Mula aku ki ngangkat Bagong sebagai kawula cilik sing wani karo para penggede-penggede. Ini menjadi suara rakyat lewat pakeliran. Ngono lho. Nek ora wani ana sing bengok ta bengok, aku ning ditanggap. Ha iya. Ora ditanggap nek kon bengok-bengok demo ya aku iso dicekel. Nek ngene iki kan aspirasi, suara aspirasi rakyat yang lumantar Bagong. Ngono lho, Tru? Paham ta kowe? Paham. Pinter nek kowe. Sing kaya kelinci kuwi lho, gedhong ra kuwi. Lah terus kae Bathara Guru piye? Ora usah do melu-melu. Tandangane. Tandangane, Pak. Mati urip, bejo cilaka, sugih miskin, tak pasahi karo sing gawe urip. Wis tak tandangane. Bagong nek kowe mati piye? Pendem, rasa kuwatir. Pendemen rasa apa? Ora apa-apa wis aku tok slameti tekan nyewu aku seneng kok, Pak. Ora usah perlu kelangan aku. Aku wani mati musuh dewa ki mergo aku mbelani karo kowe. Iya, ya. Wis asa. Ya mau titip anak-anakku dopeni. Mati yo titip. Apa men titip rokok tok? Ya ora mungkin to ya. Aku titip anak-anakku, tak belani, Pak, aja kuwatir. Aku ya belani desaku, Pak. Desa iki bumi wutah getihku. Desa iki aku urip nang kene, mangan tanduran nang kene, aku ngombe seger banyu desaku kene. Nek iki ora tak belani, sar belani sapa? Ini bumi tumpah darahku. Ngono? Tak tohi pati. Sapa sing arep ngejeki desaku, sapa sing arep ngrusak adat budaya desaku, sapa sing arep ngrusak katentremaning desaku, ajange ning dadane Bagong. Wah, heroik. Heroik. Heroik apa? Hero iki pahlawan banget lho. Anggemu aku taman makam pahlawan. Udu kuwi. Maksude kowe iki omonganmu iki kaya meledak-ledak. Atonya. Kok ngene meledak sumbune ngendi? Ah sumbune kuwi nang isor kuwi ora. Kok dadi sumet. Sumet ya bongok-bongok tenan. Ha iya. Wis ngono wae ya, Pak. Ayo, aku tak metu Jawa tak methoke Bathara Guru. Lah aku kowe tak setelke video limbukan ya, Pak. Oh iya. Kowe kemeng kari nonton kaya ana CD VCD AB. Oh. Tulisane WL klasik. Limbukan bintang tamu Elisa, Tatin dan sinden-sinden warga laras. Karo ngisor dhewe Sehono. Iya iya. Tak setelke tak tinggal perang. Ora sampe melu ya. Ya. Engko nek manteni nggon abing-abinge dipejet. Engko abang-abang. Kuwi nek dipejet biasane sok yong ngono. Terus metu macet.
Ning anune metu apa nih? Kepingane metu. Petro sing wis tau nyetel VCD ya, Tru. Wis. Duwe ta, Tru, kowe duwe nang omah. Syukur kowe pasrahke Petro nek mateni ya. Ya. Nek gareng cetok ra iso ngomahe elek banget. Ya, Tru, mulih ya, Tru. Ya mulih terus. Aku kok keloro-loro tenan ming VCD kok ora kuat tuku kok dadi diece karo Bagong aku. Ya terus ya. Engko nek wis dipateni anu di apa jenenge cop-copane dijabut ndak listrike ndak boros. Ya. Mergo aku listrik nganggo pulsa. Oh iya. Kae wis nyuwara nit ngono, Tru. Oh iya. Nah nyetel tuku ana pulsa ya, Tru. Wah. Ae padha karo ngebot-boti aku. Ame nyetel penganu kok nungkoke pulsa. Ya. Heeh. Engko dicopot ndak boborosi listrik. Ya. Aku akon kowe mergo kowe ngerti carane nyopot listrik. Nek gareng ora bakal iso wong omahe nganggo sentir ya. Teng. Kowe iki ora sopan ngono DC adine ngene kok nesu. Alah. Bangeten kowe. Kere ya tak sandange dhewe. Nganti ora ndek listrik domongke nang kalayak rame. Lah ya larang kok ya. Lu wong tanggo nganu apa jenenge iki ngragati anakku mane nggo bayar listrik. Reng. Ning anake nek sinau rak ya bingung nek ra ndek listrik. Ngau senter. Senter wis tanggo golek kodhok. Kan iso terus talekke nggon bathuk karo maca. Aneh-aneh. Kowe kono, Pak, ono masuk ono. Nek arep nganggo salon sing men karo plus digathokke men karo plus ya, Pak. Terus ngerti ta, Terus? Ngerti. Aku ora ngerti. Aku ora ngerti salon. Sabar. Ngono ya. Aku soalnya nek dagungan ruwong ra duwe tur wong goblok ki mangkel aku, Pak. Wis ngono ge mangkel, Pak. Iya aku tak ndelok nganggo tembang-tembang to komplit. Datan kawusu manjimunten gupit sanggar sangarup. Nenogan toko capurnalika semanten sang Hyang Pikulun Bathara Guru ngawi sanggening Purwadya Bala Durandara pating bleber pating Prapatirta ditangane darat. Adi Pramesti Bathara Guru ngawi sanggaring Purwadya Bala para putra kadewatan malamika mapan wonten ing Janaloka menika wonten wigatos menaka parenga ingkang raka ing sidhe paudal-udal kababaran ingkang sejati nadyan kula cemadhong dawuh para mawu kula ingkang putra pun Bathara Indra cemadhong dawuh para mawu kula pun Bathara Brahma cemadhong dawuh para mawu kula pun penyarian cemadhong dawuh para mawu kula nadyan kula ugi cemadhong dawuh kados pundi pawartosipun Rama Pukulun
Kakang Narada, menawi dinten samangke anggen kula ngirit sangganing Purwadyabala sayekti namung nuhuni timbalanipun Kakang Semar. Kakang Badranaya wigatosipun nggadahi moga kepengin nyuwun pelempertangga jiwa Jambu Dipanirmala. Nyuwunaken atmajanipun inggih menika pun Panakawan Bagong. Anggenipun badhe ambangun desa nanging kanthi syarat srana desa kedah ditun tumbali mawi pelempertangga jiwa lan Jambu Dipanirmala Kakang. Lajeng nuwun sewu Di. Mesti kemawon menika mboten bab ingkang awrat. Jernyatanipun Kakang Semar menika ugi kami tuwaning kayewangan duk rumiyin. Malah menika kapernak kadang werda Padukadi Pramesti Bathara Guru. Menawi Kakang Semar menika namung kepengin nyuwun pelempertangga jiwa lan Jambu Dipanirmala menika nuwun sewu menika mboten bab ingkang awrat. Inggih Kakang Narada. Namung menika dados pancatan gegayuhan kula. Gegayuhan niku adik guru kados pundi? Salumahing jagat kurping langit menika namung setunggal tiyang ingkang boten purun tata krami kaliyan kula. Boten purun nyembah kaliyan Bathara Guru. Miwah boten purun ngginakaken Subasita kaliyan pun Bathara Guru. Sinten? Inggih menika pun Kakang Semar. Tumuli Bagong anggenipun nyuwun pelempertangga jiwa lan Jambu Dipanirmala menika kula ginakaken pangrika daya kula badhe maringaken pelempertangga jiwa lan Jambu Dipanirmala. Nanging menawi Kakang Semar kersa nyembah kelawan ingkang rayi lan tata krami kan pun Bathara Guru Kakang Narada ing kakiatrisang kapirang urinangko kinempet kempet dosang reknaning bawana adalah berkencong warudoyong pak pong buk bolong kali cudi sapa sing gawe kula nuwun mapunten. Menawi ngaten kersanipun Adi Pramesti Bathara Guru menika mangke kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Jalaran Padukadi Pramesti Bathara Guru badhe ngendhak dhateng wingking Raka piyambak inggih menika pun Sang Hyang Ismaya. Miladi sampun ngantos sak mangke para Jawata menika kewirangan. Awit tadi guru nuruti dhateng gegayuhanipun Adi Pramesti Bathara Guru. Inggih menika kepengin dipun sembah dening pun Kakang Ismaya, namung nyatanipun Adi Guru kedah emut. Bilih Kakang Semar menika kadang werda paduka menawi Kakang Semar menika mboten ginakaken tata krami lan mboten nyembah lan Padukadi Pramesti. Menika mboten nama aneh lan sampun sak trepipun. Lah kok malah paduka menika sajaipun kumewat kula nyuwun pangapunten lho. Dumeh dadi dewaning para dewa kok kabeh para titah kudu nyembah lan panjenengan. Nah, nuwun sewu. Menika mangke mboten saya kedadosanipun lho Di. Menawi Adi Pramesti Bathara Guru saged kula emutaken samangke sampun ngantos ngobak-obak katentremaning pun jagat raya. Jagat menika papanipun titah, kula lan panjenengan menika dewa sampun ngantos nyampuri urusaning para titah. Kakang Narada. Malah nggih kula nglempahaken sangganing para putra kadewatan menika sayekti namung badhe kula dawuhi supados dinten sak mangke ambesmi papan pernahipun Bagong. Lho, dipun besmi dos pundi? Supados sak mangke kayiwangan dipun besmi. Krana menapa Kakang Bagong sampun wantun nantang kaliyan kula. Adalah apa ta? Nembe kemawon kula munjuk atur samenika panjenengan sampun ngendikaken nek Bagong wani nantang karo Bathara Guru. Menika mboten perkara Bagong menika nantang kaliyan panjenengan mboten. Nek merga sampeyan wis wani ngendikake nek Kakang Semar kudu nyembah, kudu tata krama. Lah Bagong menika dadi anake Kakang Semar menika ngreksa dhateng derajat pangkatipun tiyang sepuh. Ngreksa dhateng martabatipun tiyang sepuh menika sampun boten nama mokal. Menika sampun ngantos sak mangke para dewa menika kewirangan dhateng tingkah lampahipun Bagong. Monggo kula dhereaken kondur kemawon methik pelempertangga jiwa Jambu Dipanirmala. Bagong dipun paringi supados rancak wewangunanipun inggih menika pun pringapus papan pernahipun Bagong. Kakang Narada, menawi Kakang boten sarujuk, menawi Kakang boten mathuk, boten menapa-menapa. Nanging Indra Brahma Yama Dipati penyarikan sedaya para dewata kedah tilar wonten ing jagat. Rumaos sampun dipun kilani dening pun Bagong dene kula ing atasipun kula menika dewaning para dewa dipun wantuni dening titah Swantah. Nah ngaten Adi Guru tetep badhe mleksanakaken lho badhe majeng anggen paduka
nedya ambesmi papan pernahipun Bagong kula ingkang badhe damel srana lan dawuhken anak-anak kula apa Gediwata supados besmi papan dunungipun Bagong. Menawi ngaten nggih kula semanggaaken. Ning tunggak waru godhong dadap mrada lameru-melu ora melu garap. Dipun sengesaken menawi wonten wirangipun sampun ngantos ngembet ing neraka isi dipang dal-dal. Kula trimah wangsul wonten kayangan kemawon nggih. Indra wonten timbalan. Brahma wonten timbalan mulun. Yama Diwati wonten timbalan. Penyarian wonten maring adawuh Rama Pukulun. Ora usah walang ati. Mara gage gunakna daya pangaribawa papan pernahe Bagong diobong yen perlu di bumi angus. Yen Bagong ora nrimakake bandanen tangane kerincungan sikile. Gawanen menang kayangan bakal ulun cemplungaken ing kawah Candra Dimuka. Kula nistakaken dawuh nggih pangkatipun ing putra pincang menapa ora kitang sambung obor Calalitang mangkata dina iki Bathara Indra. Samar pamoring sukma sinukmaya. Kae ketoke dewa-dewa wis tekan kene, Tru. Iya. Apa sumbut karo janjiku? Heeh. Bapak wis to setelke? Wis. Kono dilek kono engko nek entek diwalik. Lho. VCD kok diwalik. Sing diwalik TV-ne. Ming sing do nyanyi do gogrok kabeh. Heeh. Ampetoke ya, Tru. Ya wis kono ngati-ati, Gong. Aku wae ora ikhlas nek nganti papan dunungku arep digawe geger karo para dewa. Wis tata-tata nek kira-kira aku kalah kowe ngewangi, Tru. Wis ora bakal tak tegake le, kowe cah adiku cah bagus dhewe kok. Entuk ayo melek entuk weruh ya aku ayo Nututi lampun katututan wong kok sikile
sakilan ora kambah lemah. Tukang sulap kowe. Wis. Aja ngawu-gawar ngawur. Kita takon lawan panjenengan ulun Bathara Indra Bagong. Weh, la iki pancen Bathara Guru ki ora mung lelamisan le ngancam karo kahanan dusunku. Ning pancen lahir batin ketok iki dewa Bathara Indra dasar pranyata. Bagong, nun. Semar kudu nyembah kelawan wong atuaku. Siwa Ismaya kudu nganggo tata krama kelawan wong tuaku. Yen kowe isih kepengin entuk Pelempertangga Jiwa lan Jambu Dipa Nirmala. Nah yen kowe ora kepengin entuk Pelempertangga Jiwa lan Jambu Dipa Nirmala, aja takon dosa. Papan dunungkumu iki bakal tak besmi, tak bumi angus. Pono kawan Bagong. Kagat risang kapirang ngurin angkul kinempit kempit. Dosang reknaning bawana. Oh. Wis dadi niating atiku, Ndra. Lho. Ora basa karo aku. Abokar gelut kok basa. Nek wagu panjenengan wantun karo kula. Ketiban asta kula. Ah, ora wangun gelut ki ya sapa anane. Nek kowe niat arep gawe geger dusunku kowe arep bumi angus, aku sing bakal dadi pepalange. Aku sing bakal ngayomi kawulaku. Yen ngono pancen wani karo dewa sing tawedeni apamu ora minggat dibantanganku kelakon tinjo ngakirat nyawamu cemplungke kawah Candra Dimuka. Ayo maju sejangkah, kowe maju secangkah, aku maju secangkah, terus istirahat di tempat. Wah, aku omongan karo wong edan ki malah suwe-suwe iso melu edan. Iki perang, ayo maju rena pangendamu, nek ora ilang sertifikatmu aja dinyambah. Lho, dewa ki ra ndi sertifikat. Oh ya wis asa perang wae. Lho kok ora perang wis dadi kenceng kok ora perang. Maju lah ayo. Iki merganing patimu. Kene merganing patimu juga. Para dewa. Iki ngapa sing teko kira ki? Nendi reng? Arep mulai aku terus. Mulai. Bola-bali kok arep mulai bae.
Wong muni arep mulih kok ora mulih-mulih. Wis kek mulih prung ngono nek kira-kira Bagong ora seneng apa? Aneh, Tru. Aneh piye? Ben ajae piye? Dewa ngantem aku. Heeh. Aku gledak. Loro gledak ya, terus candas aku diantem meneh. Ah santu aku ancang-ancang. Sing anyang-anyangan. Ancang-ancang. Antel ora. Ancang-ancang dewa teko set langsung tak antem. Kailoaning jagat gawaning para dewa, Tru. Tanem ki ra kena lho. Dewane. Heeh. Kaya nganggo aji lembu sekilan. Oh. Nek biyen lho, Kong. Biyen aku tau dikandhani karo bapak. Nek dewa ki walate gedhe. Terus nek ngantem dewa ki aja dodo munggah, luwih-luwih nggon rai, ora bakal kena. Mergo kowe menungsa kana dewa. Terus ngantem, nek ngantem dewa ki dodo medun sekitar peteng, sikil, pupu, kempol lan kono kuwi. Heeh. Keneng mesti keneng. Mati weh. Antem jajamu gletak betot tenan. Sakarmu pokoke. Sing penting pokoke iso menang karo dewa. Mingke, Tru. Iki asli lho iki, tenan. Ora ngapusi ta kowe? Ora. Sing ngomong sapa? Bapak. Nek sing ngomong bapak percaya aku. Isih wani karo aku ora muntir sisi karo kowe. Ayo nek pancen wani ayo malso. Kowe ora iso males karo aku. Kowe tok kowe ngantem karo aku ora kena. Diantrane panjalmane apa ya? Elok tenan. Aku dadi kowe pasang Jaya Kawijayan guna kasantikan diantem kok ora keneng. Elok tenan. Iya sabar. Ayo ngantemmu. Legane atiku iso ngantem karo aku. Bumi langit tangkep. Aku dewa, kowe menungso. Bapak Semar, nyuwun perlindungan nggih, Bapak. Nyuwun kekuatan kali Bapak. Anakmu berjuang mati-matian, Pak. Mula paringana kekuatan, paringana daya kasantosan. Ora sak dadak kowe gedumel. Ayo, walesen Bathara Indra. Piye? Walesen matek dening aku kowe. Modar ora kowe. Kapamu kapan kowe? Dian gugu karepe dhewe. Waduh. Ana apa kok meringis-meringis? Bagong sajae wis ngerti. Keringkianing dewa mripate mendonong. Kaya nyuwun pangestu karo bapak ning ngantem karo aku sing diantem dudungkon dodot dudungkon sira. Enggak napa. Terus. Jebul dewa ku ya iso mules. Wela kok dadi ponokawan kok sak kepenake dhewe. Woi, adalah Bagong ora ngalah jabut nyawamu ya. Sapa iki? Dewa jenggote do baca iki. Takon karo aku Yama Dipati, Yama Widuri Dipati. Yama Dipati, ya dasar para nyata. Kowe Bagong wani gendak sikara karo Bathara Indra, kaya adikku. Kowe iso ngantem Bathara Indra. Piye, gleleng ta aku? Kuwi sing nganggo tepa-tepa nek sekuat tenaga iso mletis mau. Wo, ora wawo-wawo. Aku dewa tukang jabut nyawa. Aku namung jabut untu kulina. Jajal piye? Wis untu waras wis jabut ora kekejek kowe. Mati dening aku pangga kayani mati ya. Ayo Woi! Waduh, Bagong,
edan ora kowe. Walah wis konangan. Ora iso ndumuk dewa ning mbok menawa wis dikandhani karo Semar. Ora diremet sak kayang. Terus? Tenan lho. Enggak antil ora. Asli ora cakep tangan. Ha iya. Liyane ora sing tak wedeni. Tak obong omahmu, tak obong desamu nganggo dhewe kekuatanku. Weh, ora macem-macem kowe. Ora mesake karo kawul aku apa? Ora ono mesake karo kamu. Terus siap, Tru. Terus anu apa jenenge apa jenenge anu apa jenenge? Kuwi lho sing digo nyemprot lho. Selang. Selang dilebokke nang irunge gareng kae. Arep bali aku, Tru. Disio-sio tenan ngene. Mun ora metu digedhek cengele, Tru. Ha ngono ya. Mati dening aku kowe Ponopahan Bagong. Kaya ngapa kalah nek karo akal. Aku terus gawe blumbang. Terus gawe blumbang. Geni anggere liwat blumbang mabes. Liwat blumbang mabes. Ben ngobong mburiku. Wis ora apa-apa. Ayo kowe Bathara Brahma genimu ora ana paedahe. Ayo arep ngetoke apa meneh kowe saiki regane. Mati ya. Lek gawe blumbang kejembaran. Lek gawe awan mlumpat mah kecemplung. Truk, gentane sik tak adus. Wah. Oh, iki ngono ana sing maju meneh malah ngrekoso. Meng mabyur-byur. Gareng ae. Gareng celaka matane kowe kewalik ngono kok. Arep mulai aku. Ambok ge mulai ket mongko ge mau arep mulai ora. Lah. Gugu karepe dhewe manus maling jajanan. Ayo Bathara Guru sisan kon maju kene ora bakal wedi aku. Kok mundur? Bathara Guru maju tenane. Oh. Aku wedi. Tangane kono papat e. Piye? Nek tanganku loro cekeli tangane dhewe loro, terus sing tangane dhewe loro ngamplengi aku, modar aku. Oh iya ya, mesti menangan ya, mesti menangan. Terus saiki apik-apik. Matur, Pak. Oh iya. Bapak ora urung ya dikatut-katutke. Wes ora pokoke Semar ya kudu melu cawe-cawe perkara iki. Nek ngono ayo mlayu wae Bathara Guru meneng ketemu karo Bapak Gong. Yo, ayo ora Pak, ketularan Pak.
Nalika den mrayitna para guru Bagong sampun damel wirang kula. Bagong sampun ngucemaken asmanipun kadewatan mila dinten sakmangke. Kula nyuwun Kakang Semar masrahaken Bagong. Tak pasrahke karo sapa? Kalian kula. Kok sik to? Sing luput ki kowe dudu kok Bagong. Nek perkara mau tok gawe gampang mergo ora keteng sethithik lan sedhela aku ki tau tate ngrasake urip ning kayangan. Lah kok dadi kowe mung dijaluki pelemper tangga jiwa Jambu Dipa Nirmala kok awel, Kok dadak kudu ngidak karo derajate kakangmu? Nek kowe mau ora omong werna-werna ning ngarepe Bagong, Bagong mesti ora bakal wani karo kowe. Ning ngarepe Bagong ki wong mersal mbedugal, ning dheweke ngerti tata krama, ngerti unggah-ungguh, tresna karo bapakne. Ngerti bapakne arep didak martabate, Bagong ora entuk. Tidak martabak itu. Ayo. Lalu wong dipangan ya. Martabat. Kowe cara sekolah cerewet. Ayo mulai terus. Nek loro-loro tenan gareng bengi mesake tenan. Hah? Ning gandeng kowe wis arep ngidak martabate Semar, Bagong muring kuwi wis bener. Nanging Bagong sampun boten pikantuk pangapunten. Kedah tumut kula wonten kayangan. Wis kene wae. Rasa digawe angel. Saiki nek Bagong arep munggah ning kayangan arep tok gawa arep tok kapake. Badhe kula cemplungaken wonten ing kawah. Mergi Bagong kedah nebus dosanipun. Gandeng Bagong kuwi anakku sing mangkat ning kayangan aja Bagong. Aku wae. Aku wis tuwek. Aku wis kewowogen mangan gempalaning jagat. Aku wis kewaregen mangan kahanan donya. Aku wis tutuk urip nek arep tok cemplungke kawah cemplungno. Aku ora apa-apa. Pak. Aja ya, Pak. Aku isih dibutuhke. Aja, Pak. Wis gak menyang kono, Mir. Kuwi penemumu dhewe-dhewe to, Go. Aku ki wong ora tau mlebu-mlebu gedang to. Nek Semar mangkat mbok ben mangkat ora masalah. Cemluke kawah ki engko gak renang ya, Mir. Wis iki. Condro dimu kuwi apa? Kula renang to. Wah. Kuwi nggon papan panyiksan menungso. Waduh. Ya aja, Pak. Menengo. Iki nek ora kaya ngene iki ndak ora rampung-rampung. Aku gawanen. Kakang Semar lilo. Ora lilo ngopo? Wong ming mati kok ndak tak gondeli tak aweli ngopo? Aku ki ya wis ngenteni pati. Mula nek kowe arep nyengkake patine kakangmu aku malah seneng. Patenono aku ora apa-apa. Cemplungno ning kawah. Pukulun. Sampun ngantos namung bapak tok, Pukulun. Kula iki saged dados lirunipun adik kula, Bagong. Kula cemplungke kawah iki mboten napa-napa ning kula nderek bapak. Malah apik kuwi. Ha iso ora ana gunane kok kowe urip ning jagat iki. Mulai ora. Biar mulai wae. Ora betah terus. Suarane Bagong ngantos ora jamak-jamak. Mboten namung bapak ning Petruk nggih mangkanthi teng kayangan. Mang beto teng kayangan. Kula gelem cemplungke kawah nyuli adi kula Bagong. Sampun manen wong Semar kare gareng kare Petruk. Aku ya sago. Bagong kowe ora usah melu. Aduh. Kancaku sapa, Pak? Kowe duwe kewajiban bangun desa. Dirampungke sik. Bapakmu dadi tumbal ra apa-apa, kakangmu Petruk gareng. Nglabuhi kowe ra apa-apa sing wigati gegayuhanmu kasembadan. Wis Gong kari ning omah. Wis kana gedhe menyang. Lho. Kok malah to susu-susu to? Menggalek ping bapak Petruk gareng. Iya, aku Petruk gareng. Wis kana mangkano. Nang bojomu rasa dijak. Ra. Andak pateni. Mulai ya, Tra. Ya ayo. Mulai ora. Nah ngaten tetelo sampun ikhlas monggo. Kula kanthi minggah wonten ing kayangan. Nala gareng Petruk ayo. Nek pancen Bathara Gulu mentala, ora apa-apa. Pancen iki dalane awake dhewe.
Bagong ditutuke le bangun desa rasa mikir bapakmu rasa mikir kakakmu. Kok dadi kaya ngene lelakone iki. Terus aku kon ngopo wis jajali? Ijen malah rumangsaku Semar ki nibake kewajiban abot karo aku. Ane ana kancane Petro Gareng isih lumayan isih iso tadak ngembat abot entek ing pakaryan amis baci ning kawontenan. Ane iki nang ngene iki piye aku? Monggo bapak engko mesti cemplungke kawah mati. Gareng cemplungke kawah ya mati. Petro cemplungke kawah ya mati. Aku ra ento nangis. Aku ra ento nangis. Aku kudu tetek tanggo-tanggon. Ya meng aku kudu iso nyelametke bapak karo Gareng karo Petro. Arep suwan Pandhawa mesti malah ditukani luwe-luwe Ndara Werkudara nek nganti aku krungu kula ajeng bangun desa. Bagong. Dapure kaya aspal. Bangun desa gecek diasmu. Pruk. Modar. Ndara Janaka tak lapori ya ora dadi atine. Bagong. Kowe ora iso njaga bapakmu karo kakang-kakangmu beda apa wis wita ning Madukara minggat. Wah. Kok kebayang-bayang cerita sing kaya ngono ya. Wah, cilaka tenan iki. Nanti ya apa golek dukune apa ya? Ane kok mah dinahi nomor. Monggo aku wis ados kok ngono ora tau tuku ya ming kala-kala titip. Wegah. Wes. Wah iya. Wah. Ayo. Kelingan aku. Aku sing duwe wong tuwa. Ya kuwi Togok. Siwa Togok. Adimu arep dipateni karo adimu Manikmaya. Kowe nek ra iso ngewangi adimu, tak gunting cangkemmu. Tenan asli ya kae lambene kotorong e. Tak jitet tenan. Tak obras tak gawe ciut ning wi. En kembak-kembi kok citet pitik. Aku mangkat ning nggonamu ya aku sing teko Tegok. Kok kaya ora dadi karepmu, kowe anggere tak kancani tenguk-tenguk kok mesti nglungani, anggere lungguhan tak jejeri kok mesti endo. Jane eneng apa? Jare mau janji dina iki golek ngengeran Swita Nalindra Sabrang. Aku wis mara nggawa koper kok kowe urung persiapan apa-apa ki piye? Nek ana perkara omong karo aku Togok aja meneng wae. Aku ki ya ming kancamu siji-sijine. Aku ki sedulurmu siji-sijine. Aja terus bisu ngono kowe mengko ndak ora apik kedadeane. Nek ana perkara ya ayo dirembuk wong loro. Lum. Aku ki sak suwene ora tau mikir karo sedulur-sedulurku kok saiki malah dadi mikir. Sedulurmu ki sapa? Wong ya neng urip ning alam padang ki ming karo aku. Kok iso mikir sedulur? Nek kanca dadi sedulur ki ya oke, nek sedulur tenan ki ya ora ana to. Ana. Lho, ana. Ana. Aku ki jare di sedulur ning donya iki, ning papane adoh. Tur gaweane ya ngalor ngidul karo aku. Ya kuwi Semar. Ya si Ismaya, adikku. Oh, Semar to? Heeh. Lah ngapa? Ana apa hubungane karo Semar? Aku ki ngimpi ning kok atiku ki bareng-bareng ngimpi ki tratapan, sir-siran ora karu-karuan. Monggo aku ora tau nggatekke karo adikku Semar, lah kok ora kaya dina iki kok nggonku duwe kawigaten luwih karo sedulurku Semar. Lah kowe ngimpi apa? Aku ngimpi kok Semar kaya
numpak kapal, numpak prau cilik. Seneng banget guyu latah-latah. Ana ing tengahing bengawan ning kok ora ngerti sangkan parane. Bengawan mau banyune banjur gedhe. Wekasan praune glimpang. Prau glimpang Semar bengok-bengok nyeluk jenengku njaluk tulung karo aku. Lung. Aku kok tratapan kaya ninggal jejabang ning tepining balumbang ya, Lung. Apa arep ana lelakon sing ngembet karo uripe adiku Semar? Saiki ngene. Terus nek upama hooh kowe arep ngapa? Wong ya papane adoh tenan, dadak nyabrang segara. Ya nek mangko Semar ki tok tulungi ki atine lega, nek ora lak malah wong nyatane kowe karo Semar ki 10-an nabat ora ketemu, ya ta? Lah iya. Apa ya kowe isih kelingan karo rupane Semar? Lah ya isih. Semar karo aku rupane ora bakal malih. Ket biyen medhun ning donya ya wis kaya ngene iki. Ora bakal owah. Lah mula kuwi aku jane kepengin goleki Semar, kepengin nakokke eneng perkara apa lan ana wigati apa. Kok nganti aku ngimpi kaya ngono kuwi ora prayoga to. Sik, ngimpine ya apa? Ngimpine para esuk ngancik impen ya kuwi winastan puspa tajem utawa kadara dasih. Impen sing bakal kelakon. Mula nek nganti iki ora tak tanjihke mengko ndak aku kleru ya, Lung. Ya nek pancen niatmu kaya ngono ya ora apa-apa. Yo tak kancani. Nek ora ndidit numpak kapal ya ngerake debok. Ora modar ning dalan. Wong segarane gedene ora jamak-jamak kok. Iya piye carane supaya iso ketemu karo Semar mergo atiku ora penak tenan. Lah nek wis ora penak arep ngapa meneh? Wis yo tak turuti engko nek wis rampung perkarane ndang golek ngeran meneh, Gok. Ing rekat lampahing rata tanpa antara prapteng sukuning arga. Iram kang tumingal dendeng saengga praja. Dereng ngantos paripurna sami mbal wacana kasaru ingkang bengok-bengok saking katebian. Nenggih atmajanipun Kelurahan Semar, nenggih Kelurahan Bagong, mangono pangudas maraning Indriya. Pakde. Pakde Toming. Kok kaya suarane Bagong. Kaya anake Semar sing ragil. Wah, iki nek ra ndelik mantek-entekan iki. Wong iki gayane njaluki apa-apa wis bar tak kei jam tangan barang. Isin njaluk kalung kesehatan barang. Monggo Bagong. Wow. Gok. Bagong. Aduh, alhamdulillah. Togok ora lunga. Aku sowan ya, Gok. Wo. Apa? Ae cindil mburimu kae isih urip ta? Kowe ora sembrono iki Pakdemu mbilung. Pakde Mbili, bilang. Pakde Mbilung aku ngaturke bekti ya, Pakde. Ya, Bagong tak tampa pangestuku tampan ana ya, Bagong. Tak gegem dadake jimat. Wah, jan siwa ki saya lemu saya tua saya lemu. Omahmu apik saiki, Po? Iya. Kae lukisan dhuwur kae fotomu, Po? Kok kaya cangkem boyo. Boyo wis semen, wong jeneng sing lukis ora teko iso kok. Ayo wis apik tenan jan, wah. Elok tenan. Wah, nganggo saiki dinehi gebyok. Limaringi Gustiku ratu-ratu sabrang kuwi kok, Gong. Aku ora tuku kok, Gong. Ayo ora apa-apa jeneng peparing ki kudu diopeni. Engko tak gawane ya, Gong. Lah, wis. Kae ra jam sing sok metu manuke to, Gong? Kaya paringane ratu Gustiku mbiyen sing wis mati. Prabu Wirambana Dewa. Wis suwe le mati kuwi. Le mati wis jaman Pak Gita Toyan kuwi. Iya. Amben ratune jenenge Wirambana Dewa. Iya. Kowe dioleh-olehi jam kae. Wah, apik. Anggere jam rasa titut glung-glung titut. Manuke metu to.
Kenapa iso metu ora, Gok? Ora aneh-aneh senengane omongane iki tertrebung sapirake dhewe. Ayo alam-alaman sik. Mbok Pakde mbiyen kok gawe wedang, Pak Gok. Ngelak aku. Nek kene iki anane ya ming wedang putih, doyan apa piye? Wah, putih ra masalah, waton ra dicampuri gamping. Kono lung jukukno ngendak cerewet cangkeme. Wong cah iki cah bedugal, cah merosal. Wis, ngibarate seger tanpa ngombe, wareg tanpa mangan. Siwa, Apa? aku sowan Siwa iki arep atur pelaporan wae. Atur pelaporan bab apa? Ngene wae. Bapak iki arep cilaka. Lah, rak tenan to. Aku ki wis ngimpi sing ora-ora. Bapakmu kena apa? Ah, tak critani rasah nyemprot sik torongmu. Aku ora pengen bangun desa wae. Heeh. Hah, aku entuk sasmita sakrate bangun desa kudu ditumbali nganggo pelem pertangga jiwa lan jambu diponirmala. Lah iya. Monggo kuwi anane nang kayangan. Heeh. Hah, terus apa jenenge? Bapak tak jaluki tulung, Pak, mbok tembungke Bathara Guru. Bathara Guru kelakon medun ning dusunku. Wah, kanugrahan. Kanugrahan apa? Malah ngisro. Bathara Guru iki. Sebabe tak jaluki pelem pertangga jiwa ora gelem ning njaluk syarat. Bapakmu kudu nyembah karo aku, kudu basa karo aku. Aku mah nek wong tuaku kok didak-idak martabate ming perkara aku kepengin njaluk pelem pertangga jiwa, Bathara Guru tantang, Dik. Wah, Bathara Guru iki to tantang. Oh, ngece to, ngece. Karang Togo ki nek omong ngene iki. Apike cangkemmu tak tukune, Gok? Wus. Lambe kok arep dituku ora. Ah, terus geger perang. Perang bareng Bathara Guru maju, aku melayu, dewa-dewa kalah karo aku. Masa? Wes omongi kok. Kalah kabeh Bathara Indra, Bathara Brahma, Bathara Yamadipati, Bathara Penyarian. Pacare kowe kalah karo aku. Ha iya. Oh mundur aku lapor bapak. Aku arep dibondo karo Bathara Guru arep dicemplungke nang Kawah Candra Dimuka. Ah bapak ora oleh. Wis Bagong kowe menengo ning omah kene mbangun desa men ketekan penjangkamu. Bathara Guru aku sing dadi suliye. Bagong aku patenana. Wah, bapak karo Gareng karo Petrus saiki digawa Bathara Guru munggah nang Kayangan Surabaya wae. Kayangan endi? Surabaya. Suralaya. Ha iya padha lambemu. Suralaya, mula aku bingung. Sapa sing iso mitulungi bapak bareng aku kelingan aku ki ndek Pakde sing menyu. Wih, ngunake Pakdene. Ya kuwi Pakde Togok. Mula aku njaluk pambiyantre Pakde Togok. Jare sampeyan ki kakangne bapak. Kowe tak critani ya, Gong. Heeh. Aku bapakmu Manik Maya kuwi biyen sekondhok. Wih, Dian. Apa ora suwek bokonge? Ndoke semono gedene. Gose to. Lah, ndok mau kulite dadi aku, putihane disebut dadi bapakmu, kuninge dadi Manik Maya. Oh, terus mburimu kuwi teleke. Meneng lu ngrasa ditulung, rasa tok tanggapi ndak malah ora apik. Telek ya ora apa-apa wis ben. Nah, aku dijenengke Teja Maya, bapakmu jenenge Esmaya, sing ragil dhewe ya kuwi jenenge Manik Maya. Aku gumun ya, Manik Maya kok bagus kok kowe elek. Lah critane ana. Apa? Aku critani kok. Pakde, Pakde. aku mbiyen ki mergane tau tate ming dodolanan perang-perangan karo bapakmu Ismaya. Kuwi didadekke jalaran Manik Maya wadul karo Bathara Tunggal bapakku. Wah. Bapakmu jenenge sapa, Kok? Bathara Sanghyang Tunggal. Eyangku. Heeh. Dian aku jan turun dewa tenan. Ning kok kene. Wis nasibe kok ya. Terus Dilaporke Kanjeng Rama
Kakang Tejamaya kali Kakang Ismaya sami perang rebatan kepengin dadi dewaning para dewa. Bapakku Sang Hyang Tunggal duka. Aku didukani. Kowe kena dadi dewaning para dewa. Nek Togog utawa Tejamaya iso nguntal gunung pagering jagat sisih kulon, Ismaya iso nguntal gunung pagering jagat sisih wetan. Terus tak untal. Ngongso to, Gog? Sita. Aku sendika nalika semono cangkemku tak jembar-jembarke nganti suwek kaya ngene iki merga budidaya nguntal gunung. Lah bapakmu duwe ide. Idene piye? Diserot karo bapakmu separuning gunung kuwi mlebu ning waduke bapakmu, mula bapakmu wetenge nglembreh kaya ngono kae. Wow. Isine gempalaning gunung to kae? Heeh. Sesuk arep tak plotot tak nggo uruk. Lho. Malah diplotot guruk ora. Wah, dadi elek kaya ngono terus mudhun ning jagat. Lah kuwi critane ngono kuwi terus Manikmaya dadi dewaning para dewa ora ana sing mepalangi. Nah asline kowe ya wa. Lah aku tuwa dhewe kok. Wah, kowe mesti gleleng tenan nek dadi dewaning para dewa. Ane dewaning para dewa kok ya dipermaksik cangkeme Gog. Omongan lho kowe kok ora ana penake ya, Gong. Loro ning atine kok nyenengke. Itulah kelebihanku wae. Ha iya. Terus ayo ngono kuwi. Nah, nek kowe sisa crita ngono kuwi berarti kowe kakangne Manikmaya utawa Bathara Guru. Aku njaluk tulung Gog. Kowe munggah ning kayangan Manikmaya seneni. Manikmaya. Semar balik ki. Ora ono balik untal kowe. Ngono kok. Aku nek munggah ning kayangan iki aku wis sumpah, aku wis ora munggah meneh ning kayangan. Waduh. Aku cindile kuwi. Sik ora usah dikatut-katutke. Tak mulai ya, Gog. Loro ati. Anggere dilarani atine kok mengardo mulih wae. Mulya kono malah kelong kancane ora apa-apa. Kaya wingi tak tundungi do ora mulih ya, Gog. Heeh. Ora aja bilung. Ning nek tumrap aku gandeng kowe kuwi anak swarganing wong tuwa ki nek anak iso ngabekti karo wong tuwa. Aja njaluk tulung. Ning kowe dhewe sing iso kudu nyelametke bapakmu. Kowe munggah ning kayangan. Atene modar. Padha karo aku soroh nyawa sing diancami aku wa. Ngene wae. Kowe munggah ning kayangan ning kowe dadi wong sing mlebu metu kayangan ora ana sing ngelekke. Sapa? Kowe tak dandani gelem ra? Ning ora wedok lho gak aku. Ngono tak dandani wedok to kon ning prapatan. Ora, ning kayangan. Dandani cara sapa? Sing ora dielekke mlebu metu ning kayangan ki ming wong tanah utawa titah ki ming siji. Sapa? Raden Janaka. Berarti asu? Aku. Kesusu malah misoh aku. Berarti aku arep dandani Raden Janaka. Heeh. Asik. Wah. Seneng iki. Sadurunge munggah ning kayangan aku arep menggawe cewek-cewek sebanyak-banyaknya. Ayo gleleng kok ben do jatuh cinta karo aku. Ben go tergilas-gilas karo. Tergilas-gilas ki apa? Hak pliter simbok siji. Ha iya. Gelem kowe? Gelem. Nek gelem saiki kowe tata-tata sedakep. Sedakep piye? Tak cipta. Dicipta? Tak dadekke Raden Gatotkaca. Siap. Terus aku munggah ning kayangan ya. Ha iya. Oke, jos iki. Ngene ora aku kok malih piye? Mbuh aku wis ora urusan. Ora usah malih ora apa-apa wis benteng ning kowe. Ning nek engko ketemu Janaka tenan udu salahku lho. Nek kowe diajar. Wah, mbok cangkeme sing apik wae. Kowe iki arep ngekeki jalan keluar kok malah ngedeg-degi ta kowe? Kowe ning kayangan Raden Janaka ning jagat ora bakal ketemu. Wis gak didandani. Wis niat tak munggah ning kayangan obrak-abrik kayangan ora balekke bapak. Yo. Tata-tata ya, Gong. Heeh. Togok yen malegak legok trembilung kang sarawita. Kowe ngapa ya, Gong, cangkeme digojeki? Menengo. Ki lurah Togok
yen to wis mingkupke cangkeme bakal duwe gawe. Nalika semanten mandi panyuwuning ki ora catu goro. Hilang wujuding Lurah Bagong, wujud Raden Arjuna satra ing Madukara. Ah, nuwun Jagad. Ya padha-padha. Waduh janiki. Jos tenan iki. Ndok suarane ora ngono kuwi. Tegek. Wonten dawuh Raden. Mbok cangkemmu dobraske Tegek. Wah Janaka kok kaya ngono ya. Semar dislametke. Iya Tegek. Aku njaluk petan pamit. Pamit munggah ning Kayiwangan Tegek. Nggih ngatos-atos. Janaka nek mlaku kudu nganggo gendhing. Walek. Sakarep sampean ajeng ngangge gendhing napa? Jublak suweng iting glenter. Raden Janaka niku paring ora nganggo pangkur utawa nganggo suba kastawa. Suba kastawa sing piye Tegek? Nalikane rae dalu cangkemmu bliru. Cangkem gedhe kok kon crita ora? Wis rasan dadak kokian gunem sing tanpa guna. Aku budal marang Kayangan Tegek ngatos-atos. Mulat mara Sang Arjuna ismunya kang kamanungsan kasrepan tingkaing mungsuni lan padha katang ayataya. Iki sula apa? Tegek, aku bingung Tegek. Oh, dadi Janaka kok ora positif ora. Gendang cekak-ceket. Yo kancane gise gembira, rerap-rerapan nyune segara. Janaka ki ora kaya ngono kuwi. Coba nyuwun pambiyantune pengrawit. Tegek, iki ora ana pengrawit. Pengrawite padha mulih dewi-dewi Tegek. Kakang Semar mugi andadosna ing kawuningan sasampunipun Kakang Nayantaka rawuh wonten ing Kayiwangan. Estunipun menapa ingkang kula aturaken wonten ing jagat nalika semanten namung minangka dados panodi. Anggendika Kakang Semar mastuti menapa mboten dawuhipun dewa. Aku wis pasrah bongkokan. Yen pancen kabeh dadi sarana kasembadaning sedyane anakku Bagong, aku nadyan kudu tata nyawa. Tak pasrahke marang kowe Bathara Guru. Kakang Ismaya mboten. Kula mboten badhe mentala. Merjaya dhateng Kakang Ismaya jengandika menika kadang kula sepuh. Mila sasampunipun rawuh wonten ing Kayiwangan kula mboten badhe tumindak ing mboten sakmestinipun Kakang, malah sakmangke dipun sisihaken aturipun Manikmaya ingkang sampun kelajeng kula aturaken dhateng Kakang Semar nalika wonten ing jagat. Sakmangke Kakang tetep dados kadang kula sepuh, tetep dados sesembanipun Manikmaya. Kowe iki piye to? Dewa kok mencla-mencle? Maune aku arep tok cemplungke kawah, aku wis gelem, aku wis manut. Bareng tekan kene kowe menehi pangapura kelawan aku. Dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi kula mentala dhateng Kakang Nayantaka. Mila sampun Kakang, mangke Bagong badhe kula palingi pelem pertangga jiwa lan jambu dipa nirmala. Lan Kakang Semar ugi mboten badhe kula menapak-menapakaken. Malah sejatosipun Kakang Semar kula aturi rawuh wonten ing Kayiwangan menika badhe kula sugata dedaharaning Kayiwangan Kakang Semar. Semar, wah lah kok tenan iki neng woh-wohan pelem pertangga jiwa lan jambu dipa nirmala. Guru aku ngaturake panuwun Kakang Semar, monggo kaliyan Nala Garing Petruk dipun rahapi sak merdekaning penggalih
Monggo sampun wigih ringa-ringa. Ayo Pak, iki ya wis keroncongan wetengku. Ayo Pak gedhi maem kuwi diparing karo Bathara Guru kok. Kowe ora dahar apa piye Manik Maya? Mangke gampil Kakang menawi kula mangke gampil. Gonjang ganjing langit kelap-kelapaton. Lir kincanging risang mawe gandrung. Datan Graita Kelurahan Semar Badranaya. Nalika semanten sigra dahar jambu dipunirmala pelemertangga jiwa parandiri dening Sang Hyang Manik Maya wis cinarem daru beksi wisa racun ing niwasi dupian dahar pelemertangga jiwa jambu dipunirmala semerpet kang panon dawah plak kapidara lha semanala garing tuwin Petruk nalika semanten datane nget Purwadasina. Wah, seger banget. Banyune akeh. Pripun Mati? Kencang waru dayang Pak Pong Bu bola kali cedhe sapa sing gawe. Lah ngados mengkaten lampanipun Adi Guru api-api menika ngrengka Kakang Semar nanging nyawisaken dedhaharan ingkang sampun cinarem dalu beksi wisa racun. Panakawan sami mblasah kados mengkaten menika tos pundi diwae. Apan menika ingkang kula kajengaken Kakang Semar Nalagaring lan Petruk sampun ngraosaken sakit tumuntun badhe kula cemplungaken wonten ing kawah Indra wonten timbalan kuandhaning panakawan katelune papana ning pinggiring kawah Candradimuka sawise iki mengko ulun pribadi ingkang bakal nglundhungake kuandhaning panakawan katelune marang kawah Candradimuka Indra. Nadyan asin Sudarsana wis ngunggonira laper Kakang Rada punawi menika kados wonten sowanipun Arjuna Kakang. Lah iki dipun timbalike mawon sajaipun kok nyusul dhateng panakawanipun. Sajaipun mekaten Kakang. Arjuna padha kanthi harja saprapta kita Janaka. Lan mula Sang Arjuna semenya kang kamanungsan kasrebanding kang mungsu Janaka kok gawa gong dhewe arepe piye? Arjuna manengademu padha kanthi harja saprapta kita niring sambikala tansah pinayunganing kawidadan pikulan kepaneng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabekti kula kunjuk pikulan. Ya Arjuna lun tampa pangestu lun tampanana menawi mbut kenging
menawi mboten kenging kajenge rincang-rincang ingkang nambani Pukulun. Iya ya Arjuna. Wigatine apa kita sowan ing sepisan menawi Pukulun selo. Benjang menika Madukara badhe gendurenan. Edian. Jenenge Madukara kok ming gendurenan kok ngulemi dewa iki lho. Pukulun, apa Janaka kula kecalan memanik ing ati. Memanon ing ati Pukulun. Iya, kita kelangan apa? STNK Pukulun. Langgenah Kakang Rudo menika kadut timbali terus sampun. Janaka sajaipun minggah menika sampun ngunjuk ciu sajae. Omongane ora petha. Kecalan memanon ing atiku linggih menika pun setunggal Kakang Semarang. Kaping kalih nggih menika kawan kula piyambak nggih menika pun garing. Ing mangga tiga inggih menika pun Petruk Pukulun miturut layang kabar harian Merapi Semar Petruk lan Garing dipun boyong wonten ing Kaiwangan menapa kasinggan mekaten Pukulun. Iya. Wigatosipun menapa Pukulun dene Kakang Semar lan Petruk lan Garing. Pukulun wonten dewa ingkang muntah-muntah. Menapa sababipun Pukulun dene Kakang Semar kaboyong wonten ing Kaiwangan lajeng kelipatanipun berapa? Piye kuwi? Lajeng menapa to kelipatanipun Kakang Semar? Kelipatan berapa? Kalepatan. Nggih, kalepatan maksud kula kados pekaten Pukulun. Bakal ulun cemplungake ana ing kawah Candradimuka Janaka. Lha dalah. Lepatipun Kakang Semar mapan wonten ing Pindu. Pundi Pukulun. Kakang Semar wani kan panjenengan ulun. Pukulun, apa Kakang Semar kula suwun? Susuke Kakang Semar kula suwun. Iki Kang Supan apa to iki janake? Wah, Janaka kan joget kaya Dursasana kowe. Janaka kita malah nguncalake suku semunantang lawan panjenengan ulun. Aja takon dosa tiban cistri sula jeblok dada kita Janaka. Pukul dewa kok mainan drei. Iki pusaka dudu drei. Lah diguru yo ngerti drei. Kula aturi namaaken Pukulun menawi paduka Pukulun boten saged merjaya pun Janaka. Dinten mangke malah jengan iki ngembadi kula percaya. Aduh Kakang Rada mlajak. Iki nganggo sandangane sapa kowe? Walah, dapure kaya ngono kok dadi wong bagus. Ora sastrewet kowe. Ora ngunang-unangi aku lho, ora ajar kowe ora. Pukulun Rada. Apa Janaka? Pukulun Kanika Putra. Ya piye? Kula badhe manjing wonten ing kamar mandinipun widodari. Ais dengkulmu amah ora? Kita ngapa kita? Kok dadi Janaka barang? Madosi bapak kula. Wis ora ana dewa kowe omong biasa ndak malah kecethit kala menjingmu.
Anu yang goleki bapak. Bapakmu Semar karo kakangmu Gareng Petro pancen dibondo dening Adi Pramesti Bathara Guru. Ngandel ora, pancen si Pramesti iki pancen keparat tenan. Teng pundi saniki dadi dekoke? Neng pinggiring Candra Dimuka. Aduh. Nek ora tak belani, nek ora tak slametke gake, slametno uculana bandane bakoke. Waduh, ora neng kono. Oh iya. Do batang nang kene. Semar ya tuwekan. Aku wegah banget ndelok Gareng rupane iki. Ken mau sore lah aku ndelok Gareng jan nggih. Tak tambani, Pak. Tak suwunke ngersaning sing gawe urip. Bapak durung wanci. Durung wancine tekaning pati. Mergo tak kandhani Pak apa terus bapak tok kowe durung tekaning wancine tekaning pati, Pak. Kijinge rung dadi mir. Nek dadi kowe bakal tekaning pati. Tak tambanane ayo, do urip kabeh ora kaya bocah. Sadar. Ndara kula ngaturaken bekti nggih, Den. Waduh, Ndara, kula ngaturaken bekti kula kunjuk matur sembah nuwun, Ndara. Waduh, Den, maturaken sembah nuwun tanpa pepindhan. Iya dibodo-bodo. Pripun, Ndara? Iya dibodo-bodo. Padha-padhane kok dawa banget ya, Rek. Nek mboten wonten sampeyan kula wis dicemplungke teng kawah. Suwun nggih, Den. Sama-sama. Ndara kok ngendikane kaya ngoten? Kakang Semar. Ojo kaget. Aku lagi bali wae saka Batavia kan. Nitih napa? Senja Utama. Ndara, apa? Petro, Nun. Mbok iki kon semingkir. Wong kok rupane kaya rating. Awar mulai terus aku apa? Wong ngerti sene arep mulai. Setan iki wah diapure Bagong lho ya. Ya ngleneng laku mer. Wah, kowe kudu sembah karo aku. Kakang Semar. Kakang Brotobrut. Brotobrut piye ora? Broto Simping. Brotonaya. Badranaya. Brotonaya. Kleru iki. Lha piye? Pancen tak sengaja Kakang. Pancen wis dadi niatku. Nggon kulung bakal gawe wirangking Bathara Guru. Lah saiki gurune ndi? Mulang bocah-bocah. Kowe. Kowe. Ndara karo Semar kok tuthuk-tuthukan. Kakang Semar amping-amping ngono aku. Ndara ajeng napa? Arep nguyuh. Arep lenggah dampar keprabun Sela Kandha Waru Binangun. Nek ana aku ora bakal kuwalat. Dadi kuwalat mburimu kuwi. Men sirahe dienggo sikil. Arep bali terus. Engko dilongkas bubar kok bola-bali ora. Ayo ndak.
ngaturaken bekti kula kunjuk pukulun. Iya Kresna ulun nampa. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk pukulun. Iya Arjuna ulun nampa. Guru akehku aku ngaturake bekti. Iya Werkudara ndak tampa. Wonten menapa pukulun teka paduka rawuh wonten ing jagat Arjuna? Kebangetan gedhamu. Ing atase nalika semana kowe mirang-mirangke ulun. Nggone ulun lenggah ning Kayiwangan, teka saiki ulun minglar saka ing Kayiwangan sira wis prapte ana ing jagat Janaka. Ora pantes sira dadi laranging jagat, ora pantes sira dadi unusaning titah. Sira munggah ning Kayiwangan mirang-mirangke Bathara Guru kok saiki wis lungguh ana ing kene Janaka. Menapa larampaning magepokan kiran kadang kula pun Arjuna Janaka sowan ana ing Kayiwangan. Nalika semana Janaka mirang-mirangke kelawan panjenengan ulun, Janaka ngembari marang panguwasa ulun. Ulun ora nrimakake lah bareng ulun lunga saka ing Kayiwangan ninggal Suralaya. Lah kok Janaka wis lungguh ning kene. Kresna iki lelakon kepiye? Wela dalah Arjuna. Koko Prabu, tentu wonten tiyang ingkang madha rupa kaliyan kula. Kok sik to aja kesusu. Mengko ndak malah kowe kewirangan. Munggah ning Kayangan ya munggah, ning karo aku aja kesusu. Monggo kula dherekaken. Ucap kacarita Raden Janaka nedeng sedhih sungkawa enggalih amargi mboten saged kedina mancine. Aku mulai Bagong nyanyel. Janaka kok nginjen widodari. Menek tembok. Gus dus ndasmu. Gus kok dus. Njen njaluk ngampura pinter. Ending aku ora patek krungu. Mengken enten napa-napa sing minggah teng Kayangan ampun wedi lho, ampun gigrik wong sampean bener. Iya, Kakang. Kakang Angling Darma aja nganti kuwatir, Kakang. Wah, omongane wis sakarepe dhewe ora. Janaka ayo. Menungso ora tatanan madha rupa karo Janaka. Kosek sabar. Diseleke rasane sik. Kok iki sapa sing iso mermak wajah kaya ngono kowe Kakang nganti iso padha karo aku? Kudus. Werkudara ngopo? Dugangane. Tenang, lungguh, tenang. Ayo lungguh. Wah. Padha. Wis Petruk wis kowe rasah ndagel mundur. Yo wis. Kakang Semar iki ngopo? Anjen kula sengaja. Iki sapa Kakang? Napa sampean lali? Pangling.
Lho, aku rumangsa durung ngerti iki Janaka to. Lah nggih. Nuwun sewu, Ndara Janaka mang maju. Iya, Kakang. Kowe percaya karo menungso kuwi? Mboten. Nek sampeyan ajeng ngerti mang totok ning ora seru-seru. Yong. Piye Janaka? Brondolo. Sapa? Swantenipun Bagong. Bagong kok dadi Janaka. Sapa Janaka? Bagong Kamal. Bagong. Nggih. Werkudara suarane gedhe kok mbar guyu mak ngik ngik ngik. Koko Prabu. Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Adhiku Di, adhiku. Kakangku Kang, kakangku. Arjuna ndak tampa pangestuku tampanono ya Yayi. Kula gegem kiwa tengen. Ngaturaken sembah pangabekti nggih. Iya tak tampa. Janjane eneng apa? Masalahe meng sepele. Kula kepengin Jambu Dipa Nirmala pelemper tangga jiwa nggo mbangun dusun. Ya, terus Bathara Guru malah nggawa Semar kali Gareng kali Petro ajeng dihukum teng Kawah Candra Dimuka. Oh, lah memper nek tok kapokke kaya ngono kuwi wis memper. Dewa kok tumindake kaya ngono. Mekaten. Lah aku gumun kowe iki dadi Janaka kok iso ora apa-apa kena guntur geni guntur angin. Aku lha pun tepung suwe. Karo sapa? Karo Guntur. Kowe iki pusaka kok karo Guntur karo Guntur. Kowe coba kowe salina. Mbok tak ngenten mawon, ora salin. salin nak pecah ndasmu ngono. Alah. Kok sampean wis Sembadra aku Sri Kandi. Ya ora. Nggre ngadeg kok terus nyemelangi ya. Bagong Salina. Mer, aku ki lek gak ngono ki ngene iki sik Tommy Togok. Togok. Hah? Aku ora iso le carane salin ki piye aku ya ora dong. Lah pripun kok ya ora dong? Ha kuwi ora rasa omong kowe menungso jijik rasa omong kowe. Mulai ya teraya mesti kurang 10 menit mulai. Pripun? Lane ora iso malih. Edan. Ya wis kene. Tak sebdane kene. Meneng wae, nggih. Bola dalah jagat Dewa Bathara. Bumi gonjang ganjing. Kepiye to malah suluk? Lerkin sanging risang mawe gandrung. Waduh. Ngantos mboten pana paningal kula pukulun. Nyun pangapunten. Mbok menawi sak mangke klintuning matrap kula ingkang nyunaken pangapuntenipun. Kadang kula Arjuna wiwah Werkudara kula nyun pangapunten pukulun. Mboten ngertos. Ngilaing. Kaya ora dadi baya punapa Kresna. Kita ngaturake nyuwun pangapura karo ulun isih gedhe pangapuraning ulun marang jeneng kita seluas samudra Kresna. Terus apa to wigatine dene kita sowan monggo mangarsama ning ngarsaning mami. Mono gak matur marang panjenenging Wang. Ora bagonge kenjingan sapa to Pak kok Ndara Kresna nganti ndodok. Inggih. Menawi dipun marangaken pukulun kepareng ambabar dateng pewujudan menika Kresna. Pewujudan kaya ngapa? Kita weruh apa? Ulun nek wis omong karo kita nek ora kuat lambaikan tangan. Lah kok kita malah pewujudan-pewujudan sing werna-werna apa makhluk abstrak. Minggir tak bandinge. Kursi aja tok banting ku nek banting ku alat. Bagong ora bakal duwe kekuatan sing luwih yen ora jinangkung saka kayiwangan ngondarandir bawana. Ulun ingkang jangkung laku jantraning Bagong.
Inggih Pukulun. Bagong pengin bangun kayiwangan utawa bangun desa ning Karang Pradesan iki kanthi syarat plempertangga jiwa lan jambu dipa nirmala. Nalke anakku aso. Waduh. Modiar enaran njaluk ngapura uangmu iso slip niku. Tangane cilik atos ora jamak-jamak. Siapa tatra iki? Sang Hyang Wenang. Wah. Ngapunten ya, Bu Kulun. Ora dadi ngopo, Bagong. Bathara Guru menyang endi, Bagong? Tesih teng sekolahan. Mangke wangsule setengah 4. Bagong aja sembrono, Semar. Nggih, nggih, kula tak sing nyeluk Bathara Guru. Jambu dipa nirmala pelempertangga jiwa paringna Bagong. Inggih Pukulun. Kita nyuwun pangapura kelawan kadang kita Ismaya lan aja mbok baleni pakarti kita yekti yen nganti ulun prisa aja takon dosa. Ulun lebur kanarindran kadewatan kita, ulun sotake dadi titah sewantah. Aduh Pukulun nyuwun pangapunten Pukulun. Plempertangga jiwa jambu dipa nirmala ingkang kita karepake bakal ulun sediani. Mau Pukulun Sang Hyang Bathara Wenang pun paring dawuh kedah maringi 3 bagor. Lho. Ceneh entek. Njaluk kok 3 bagor ulun paringake kelawan jeneng kita Bagong. Lan bangunan wewangunan lair batin ana ing Karang Pradesan muga-muga mujudake kawula ingkang ayem tentrem nir ing sambikala Bagong.